Saisone tak kuat-kuat ke mong kanggo kowe siji-siji ne sing ayu dewe tak lakoni esok awan wangi susah kuwi iki kowe ra perlu ngerti. Kaya mengkene rasane yen dadi wong ora duwe abot enteng kudu tak pikul dewe mangkat kerja numpak montor baku mendata diengkol mergo pusi kotor lanak kine wis dekor. Ora kaya sing mbok sawang nglakoni urip pas-pasan nyambut gawe nggo ngayahi kewajiban sangu kudu semangat kerja ra kakean sambat ono anake uwong sing kudu tak rumat saisone tak kuat-kuat ke mong kanggo kowe si cici cime sing ayu dewe tak lakoni eso awan wangi susah kuwi iki kowe ra perlu ngerti kaya mengkene rasane yen dadi wong ora duwe abot enteng kudu tak pikul dhewe. Kerja ra kakean sambat ono anake uwong sing kudu tak rumat saisone tak kuat-kuat ke mong kanggo kowe siji-siji ne sing ayu dewe sabar sawetara muga-muga dhewe iso urip mulya muga-muga dhewe iso urip mulya. Si cine sing ayu dewe.